Bagong ning tengah. Bagong ning tengah. Tak wenehi wektu gandrung wong loro antarane Mbak Eva karo Gentari. Nyidam Sari dibawani. Mangga. Nyidam Sari. Ya, gandrung Mbak Eva sik. Mangga. Wong ayu. Mangga, kaya ngapa suarane Mas Jelumbung. Ayo. Mangga. Wong ayu. Wonten dawuh batang. Kakang batang. Papujaning ati. Aku cedhak sliramu kok rasane kaya arep mledos. Pasti merapi. Mledos. Rumah sare bakal batang sing suwi ya bisa ngomong. Mledos. Kaya ngarep lempuh. Dipenake sik jarike. Kaya batang badak ya. Aja benake. Jare kok benake. Lah ngapa? Walek gak tani. Allah. Ayo, ana kaya ngene wong nandhang asmara. Raosipun kados pundi Kang Mas? Ya seneng kene ati diajeng. Wah, irunge wah. Diaput. Diajeng Diajeng wong kakak jadi. Nek aku karo sliramu ora nek salusikune. Coba tebane wong penting. kok bentek to? Iya. Sorry lho Tri, ya gur gandrung ning Alah. Mriki sapa? Kaya ngene mau wis deh. Mriki sapa? Sing piro dilengkap iki. Sing lengkap. Apa tawaku dhewe coba tak pangku diajeng. Oh dipangku. Kualik matane. Kualik. Kuwi njaluk pangku Pak. Kok pamer piye to? Algato ki min plus. Aku nek mangku kowe ora ning wong cemburu. Coba nek mangku aku, Mas. Lho. Apa? Aja pola. Lagi Sikile malah limo. sikil malah 5 piye to? Dijirane kuku. Lah wong ya 6 no kok ya. Iya. Duh. Mak Duri apa? Dewa. Mini. Jawa. Gentari. Rasane. Go. Napa to kaya Rasa kok pepet-pepet. Lah piye? Wong nggonamu karo nggone bang kuwi. Dingorke wis cek gedhe nggon. Iya. Aku genti to, Mas. Sing adil bojo loro ki sing adil. Wah. Kebar mangku Eva terus mangku Dendi ya. Mring wah. Aku kok kono ta le. Padhe dinae tresno karo sapa? Tresno karo sapa? Aku anggepen Lestari. Ora genah. Aku anggepen Yayu. Oh Yayu. Yayu sapa neh? Yayu. Yayu sapa to, Mas? Wes kok Yayu karo kene ngene. Iya. Besok kapan katakan Lah dari nek lakon bojo loro tenang ngono lho piye kaya lanang kok ganteng-ganteng ngono. iki ora yo ganteng. Kaya apa? Aku ora wani nek kuat. Enoi. Iya. Lali yo. Lan wong wandu. Ayo. Aduh. Iki fotoku tanggal streaming aku gede. Yo, aku iki bos lho. Saiki bos apa nek? BG. Wah, lah kok bosnya begini apa? Mas Bagong ganteng. Walah. Ora Mas, Mas Pak Bayu mboten. Apa?
apa? NBG Mas Bagong Gendeng. Buah apa yang paling pahit? Buah gong. MBG ya Bagong Glonder ya pas. Ayo kandang. Ya. Umpamanira nakoda git foto git. Bapak. Yo Yasin sama ya. Delak tuh sama Yasin. Tanpa Karo Gintari. rau sasat sarah. Aja ditimbang Alah sampeyan ning padha kulite. Yo. Kowe nek karo aku ora wani ngapa lek? Jolotri Nerano. Idam Sari As Wong. Mas Bagong. Aku ki mbok ditukokke mas-masan kaya wong-wong kae. Alah Aku ya pengen loh mas. alah gaglak erane ngono. Kowe ki borek kae ro. Kok lanang iki mbok sing perwira. Apa kok njaluk tenan malah dodolan apa aku. Ya penting kan diusahakan. Ya biasa aja kuwatir sing bakal aku tukokke kono nek Mas Delanggung liya kono. Wah tenan ya Tenan, Mas. ya. Nah, Dan aku ya pengen. Pengen apa? Pengen gelang kaya Mbak Eka. Tak tukokke nek gur bilang katon ora kudune kapal abur. Apa laburi apa Pesawat iki lho. Kantor mabur. Ayo kapal abur. Kapal terbang kan kapal abur. Pesawat. Aku lagi krungu istilah iki lho kapal labur. Yo, rada kepling. Ayo. Kan ya kempling. Duweke yo Mas Glonder karo anu Wong Gintari. telu tak wong telu. Iki lagune saru jane. Kok saru? Ndas mundi gitu. Jak putih. Tak putih yo. Yo, diaturke. Maka yo. Mbak Bumi, Mbak Ayu, Mbak Bebin, Mbak Bumi. Kaki ngaren tindak wae ora numpak taksi. Anopo ora wedi tindak aku kula pun ngancani. Ben. Kelakuan mas alias kebetulan. Belanjane kadang rada abetan. Yen turun tinggal-tinggal rentang tekan orang pakai Thank you.
Terima kasih.